Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Anbiya'i Makkiyatun wa hiya mi'atun wasnata asyrata ayat. Pinggir Surat Al-Anbiya iku surah Makkiyah, ayate kabeh ana 112. Al-Qur'an niku kabagi dados kalih, wonten ayat-ayat Makkiyah, wonten ayat Madaniyah, utawi surat Makkiyah karo surat Madaniyah. Dan maksudipun surat Makkiyah menika surat ingkang dipun turunaken Allah Ta'ala dhateng Kanjeng Nabi saderengipun Kanjeng Nabi hijrah dhateng Madinah. Di ayat-ayat utawi surat menika dipun wastani ayat utawa surat Makkiyah. Sedangkan ayat utawi surat ingkang dipun turunaken Allah Ta'ala dhateng Kanjeng Nabi sak sampunipun Kanjeng Nabi hijrah dhateng Madinah niku diwastani ayat utawa surat Madaniyah. Lah ciri-ciri umume surat Makkiyah niku jelasnya tentang ketauhidan. Jadi sing paling utama wonten ing surat Makkiyah menika tentang ketauhidan. Mergo ayat menika turun wonten ing Makkah. Sing Makkah pada waktu niku boten kenal agama, sehingga kok dipun tutuhno tauhid. Sedangkan teng Madinah menika sampun wonten tiyang Yahudi, tiyang Nasrani. Dhateng mriku keberadaanipun tiyang Yahudi Nasrani niku mempengaruhi ning gone keagamaanipun tiyang Madinah. Jadi kenal Tuhan, kenal Nabi benten kalian teng Mekah. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوا وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو الشاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون Bismillahirrahmanirrahim. Iqtaraba parek niku cedhek niku ora adoh, ora suwe. Parek linnasi kanggo menungso apa hisabuhum hisabin nas wa hum hale utawi nas iku fi ghaflatin ing dalem lali iku muridun padha mengu sapa nas.
iku fi ghaflatin kena digawe khobar. Mergo maknane kok ben gak bledru. Nek fi ghaflatin iku didadekno makmule muridun kok pemahaman kok pengen sami bledru. Di muriduna fi ghaflatin. Mulane fi ghaflatin iku dadekno khobar, muridun didadekno khobar. Mubtada'ipun setunggal, khobaripun kalih. Artosipun Wuspar tumraping menungso Makkah kang padha ingkar anane dina baas. Mungguh hisabe besok ana ing dina kiamat. Dheweke kabeh padha talumpe, padha lali ora tata-tata ngadepi bakale dihisab. Kanjeng Nabi dipun utus ngantos saniki pun 1100 pinten mun dangu meh 1500, tapi Gusti Allah Ta'ala neng kene dawuh kok iktarabal linnasi kisabuhum, hisabe amale menungso kuwi wis cedhek. Padahal kita sudah melewati Kanjeng Nabi hingga saat ini niku meh 1500 tahun. Tapi Gusti Allah kok membahasakan dengan iqtaraba, cedhek. Maksudnya ngeten. Sesuatu yang pasti terjadi niku dihukumi cedhek. Kados kematian niku ya mesti kula panjenengan sami badhe nekani. Mbuh kapan? Mulane kematian itu dibasakno cedhek. Mergo pasti terjadi. Semanten ugi hisab utawi dinten kiamat itu pasti terjadi. Sehingga Gusti Allah Ta'ala dalam membahasakan jarak sehingga ning gone terjadi dina kiamat itu dengan bahasa iktaraba, cedhek. Kudunipun nalika kula panjenengan sami dipun elingno tentang yaumil hisab, tentang yaumil kiamah sing bakal kedadian niki kita butuh nyiapno, mempersiapkan diri untuk menghadapi hisab niki. Hisab niki kaitanipun kalian amaliyah, kalian nopo ingkang kita tindakaken saklebetipun gesang wonten ing alam donya menika. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Nek ngamal kula panjenengan sami niku sae, ganjaranipun nggih kesainan. Nek ngamal panjenengan sami niku awon nggih tamtu badhe nampi siksa saking ngarsanipun Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Mayatihim ora nekani ing nas apa min zikrin pakeling utawa peringatan mir rabbihim saka pangerane nas mukhdasin kang den anyarake ilastama'u kejaba ngrungokake sapa nas ing zikrin wa hum khale utawi nas iku yal'abuna padha dolanan sapa nas. Ayat kalih menungso Makkah iku ora katekanan pangeling-eling saking pangerane saking setitik kejaba dheweke mesti padha krungu ananging dheweke padha nganggep guyon marang pangeling-eling mau. Kanjeng Nabi niku dipun paringi Al-Qur'an. Al-Qur'an tumurune dhateng Kanjeng Nabi niku secara berangsur-angsur. Boten langsung berupa Al-Qur'an 30 juz boten. Tapi sedikit demi sedikit mukhdasin dinyar-nyarne. Artine iki berangsur-angsur. Jadi enek masalah Gusti Allah Ta'ala nurunake ayat
sing berkaitan masalah niku. Mengke wonten masalah malih nurunake ayat ingkang berkaitan masalah niku. Kanthi peringatan secara berangsur-angsur niki supaya ayat-ayat kala wau bener-bener tumancep tumanem wonten ing manahipun tiang-tiang kafir. Lan dhek ya krungu sebenarnya krungu ning gone batine niku sebenarnya membenarkan napa dawuh ingkang dipun sampaikan Kanjeng Nabi menika. Ora ingkar ning gone ati, tapi secara lahiriah dhek menentang. Dhek nganggep ayat-ayat sing diasta Kanjeng Nabi niku guyon. Meden-medeni nanging meden-medeni guyon. Enake dina kiamat, enake hisab, enake swarga, enake neraka niku dianggep dongeng-dongeng guyonan. Bismillahirrahmanirrahim. La yatan qulubuhum la yatan khali padha lali apa qulubuhum pira-pira atine nas. Wasarru lan padha ngrahasiaake sapa nas an-najwa ing bisik-bisik. Aladina rupane wong akeh dalamu kang dolim sapa aladina padha bisik-bisik ngene, hal hada ora ana utawi iki Muhammad iku illa basyarun kejaba menungso mislakum kang ngumpamani sira kabeh. Afatatuna ana ta mongko nganut sira kabeh as-sikhra ing sihir. Wa antum khali utawi sira kabeh iku tubsiruna padha weruh sira kabeh. Ayat 3. Atine wong-wong iku padha lali maknane Al-Qur'an. Dheweke wong-wong kang padha dolim, padha bisik-bisik mengkene. Muhammad iki rak namung menungso biasa, tunggal-tunggale sira kabeh to. Apa kang digawa Muhammad iki rak iya namung sihir to? Apa patut sira kabeh padha manut marang sihir? Sedeng sira kabeh wis padha weruh. Wong-wong kafir Quraisy khususnya tokoh-tokoh atas Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sufyan nalika dene mlebet Islam. Niku jadi tokoh-tokoh itu wong kafir Quraisy. Niku ning gone batin sebenarnya membenarkan tentang Al-Qur'an. Tapi dhek niku gengsi. Terus selama ini dia ini jadi wong mulia. Dia sebagai suku Quraisy sing kehidupan ini di masyarakat gunung mulia, apa mana dia sebagai tokoh-tokoh. Enek Kanjeng Nabi niku membawa Islam terus meratakan derajate menungso padha, ora derajate dhek ilang. Kemuliaan niku hilang. Sehingga dia berusaha untuk mempengaruhi masyarakat. Masyarakat sing sekelas mempengaruhi ojo sampai terpengaruh karo ajaranipun Nabi Muhammad. Sedangkan kelas bawah, masyarakat sing kelas bawah, misalnya pun budaya itu disiksa, dihalang-halangi ketika badai mengikuti ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa asarun najwa alladziina dzalamu hal hada ila basyarun mislukum. Terus tokoh-tokoh niku antar koncone niku padha bisik-bisik. Asarun najwa niku merahasya to piye? Nglirihno omongan. Jadi bisik-bisik ngene, Muhammad ki kaya menungso padha karo awake dhewe. Tapi kok dhewe kuwi ngaku-ngaku utusane pangeran. Ora patut. Kudune utusane pangeran ki makhluk sing mulya.
Dhek ora butuh mangan, ora butuh ngombe, ora butuh bojo, ora butuh turu lan ora butuh apa-apa. Kaya dene malaikat. Kudune ngono kuwi. Sedangkan Muhammad ki padha karo awake dhewe ya mangan, ya ngombe, ya turu, ya bojo. Ora patut. Terus saiki sing digawa Muhammad sing jare kuwi ayat-ayat saka pangerane kuwi sihir sebenarnya. Jadi kalimat-kalimat sing digawa Muhammad niku kalimat-kalimat sing mengandung sihir untuk mempengaruhi masyarakat, mempengaruhi umat. Akhirnya padha mulyakno Muhammad. Bener no apa sing diomongno Muhammad. Sedangkan kowe ra ngerti dhewe to. Kowe iso nilai, kowe iso merhatekno apa sing diomongno Muhammad. Ibu pasihir. Kata-katane dukun niku tuduhanipun tiang-tiang kafir Quraisy. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Muhammad, Rabbi utai pangeran ingsun iku ya'lamu pirsa sapa Rabbi al-qala ing ucapan bisama'i kali tetep ing dalem langit wal ardi lan bumi. Wa utawi pangeran iku asami udat kang midanget alimu tur dat kang pirsa. Ayat sekawan. Nabi Muhammad ngendika, pangeran ingsun pirsa sekabehane pengucap ana ing langit lan ana ing bumi. Pangeran ingsun Allah Ta'ala dat kang midanget tur pirsa mirsani anggone wong-wong dolim padha bisik-bisik. Kanjeng Nabi dawuh secara tegas, Gusti Allah Ta'ala kuwi mireng lan mudaneni ucapan-ucapan ana ing langit, ana ing bumi dengan suara keras, jelas utawa suara sing lirih, rahasia berupa bisikan-bisikan. Gusti Allah pirsa, Gusti Allah midanget. Mulai termasuk ayat niki kan buka rahasia wong kafir. Di teng ayat sadurunge mau wasal najwa ladina dzalamu hal hada illa basal mislukum. Dibuka karan Gusti Allah Ta'ala bahwa wong-wong kafir Quraisy khususnya tokoh-tokoh itu dhewe padha bisik-bisik ngomong secara rahasia untuk mempengaruhi kancane aja sampai iman nang Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Bal qalu balik ngucap sapa nas Allahu akhlamin utawi Al-Qur'an iku campur bawure pira-pira impen. Balik tarau balik gawe sapa Muhammad ing Al-Qur'an. Bal huwa balik utai Muhammad iku syair tukang syair. Falyatina monggo supaya nekanono Muhammad ing kita bi ayatin kelawan ayat kama ursila kaya oleh den utus sapa al awaluna utusan kang dhisik para nabi para rasul sing dhisik-dhisik. Ayat gangsal mandar wong-wong kafir padha clathu apa kang digawa lan ditekakake dening Muhammad iku namung campur bawure impen. Oh, ora balik Muhammad iku tukang gawe-gawe, tukang ngarang-ngarang. Oh, ora balik Muhammad iku tukang syair. Wis yen Muhammad nyoto utusane pangeran kon nekakno ayat-ayat kaya utusan kuno biyen, kaya unta metu saka watu, tongkat dadi ula lan liyane maneh. Jadi wong kafir Quraisy niku
berusaha untuk memberi status Kanjeng Nabi. Sing status niki tujuanipun untuk merendahkan, untuk membatalkan pengakuan Kanjeng Nabi sebagai Rasulipun Allah Ta'ala. Termasuk pada ngucap ini Adghasu ahlam, apa sing digawa Muhammad sing jarene ayat-ayat Gusti Allah, dawuh-dawuh Gusti Allah wis cuma adghasu ahlam, dicampur babure impen hasil mimpine terus kalau Muhammad dibahasakno ngono kuwi, diceritakno ning gone umat, padahal niku hasil saka impen. Iku tunda pertama. Wa malih balik karahu. Ora malah Muhammad ki ngarang-ngarang. Jadi apa sing disampaikno sing jarine saka kersane Gusti Allah niku cuma karangane Muhammad dhewe. Ora bener nek kuwi sangka nggone pengirane Muhammad. Wonten malih ingkang nuduh bal huwa syair, ora. Muhammad ki justru tukang gawe puisi, tukang gawe syair, tukang gawe kalimat-kalimat sing indah. Nek tara Muhammad kuwi bener-bener utusane pangeran, kudune Muhammad kuwi mbuktekno nganggo bukti-bukti kaya dene bukti-buktine rasul-rasul dhisik. Rasul-rasul dhisik iki duweni mukjizat. Iso mbuktekno nek dhek kuwi bener-bener utusane Gusti Allah Taala. Kaya dene misale Nabi Musa kuwi duweni tongkat sing iso berubah dadi ula. Bahkan kena kanggo nyapuk segara, akhirnya banyu mau kena dilewati kaya dene daratan. Utawa Nabi Isa nguripno wong mati, utawa iso marasno wong lara kaya apa ae jenise larane senajan to awit bayi, iki sing iso diwarasno karo Nabi Isa. Utawa Nabi Saleh iso ngetokno unta saka watu barang sing mati, barang sing atos, sing ora nek ganggangi saking padete, tapi Nabi Saleh iso ngetokne unta. Lan liya-liyane. Kudune Muhammad ki untuk membuktikan bahwa dia itu sebagai utusan Gusti Allah Taala, ya kaya sikape kaya apa sing ditampilno nabi-nabi dhisik. Ora omongan-omongan terus ya akokne sebagai dawuh pawone Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amanat ora iman qablahum sadurunge kufar Makkah sapa min qaryatin desa, artine penduduk desa. Ahlaknaha kang rusak sapa ingsun ing desa. Abahum ana ta mongko utawi ahlul qaryah iku yuminuna padha iman sapa ahlul qaryah. Ayat 6. Ahli desa kang ingsun rusak sadurunge kufar Makkah iku ora padha iman senajan ayat kang diusulake iku ditekakake dening Allah Taala. Apa iya kufar Makkah gelem padha iman yen ayat-ayat kang dijaluk iku temenan ditekakake? Ora bakal iman. Jadi tuntutanipun wong kafir Mekah dateng Kanjeng Nabi untuk membuktikan kenabiannya dengan melahirkan atau memperlihatkan mukjizat-mukjizat kaya dene Nabi sing dhisik niku dibantah kalian Gusti Allah Taala. Umat-umat dhisik kuwi
ditekani rasul-rasul sing gawa mukjizat luar biasa. Kaya umat Nabi Musa, umat Nabi Saleh, umat Nabi Hud, umat Nabi Lot, umat Nabi Syuaib, sak piturutipun umat Nabi Nuh. Apa dengan kehebatan-kehebatan yang ditampilkan mau iso ndadekake umate dadi wong mukmin? Ora. Mulane kabeh padha dirusak, padha dibinasakan kalian Gusti Allah Ta'ala sebab anggone nggorohake ning nggone nabi-nabi. Semono uga wong kafir Makkah ki saumpama Kanjeng Nabi niku dibetani mukjizat ingkang kados nabi-nabi riyen tidak bisa menjamin wong kafir Mekah niku dadi wong mukmin. Malah justru mukjizat Kanjeng Nabi berupa Al-Qur'an niki ngalahno mukjizatipun nabi-nabi riyen. Nek nabi riyen niku sing melihat tampile mukjizat kan khusus wong-wong sing ningali sing hadir saat mukjizat kala wau muncul. Sedangkan wong sing ora hadir ning kono utawa umat-umat setelah ini mboten saged ningali kehebatanipun nabi kala wau. Tapi nek Al-Qur'an niki mboten khusus kagem sahabat-sahabatipun Kanjeng Nabi ingkang saged mirsani kehebatanipun Al-Qur'an. Tapi umat-umat setelah Kanjeng Nabi sampai dinten kiamat niku mengke saged ningali kemukjizatanipun kitab Al-Qur'an. Kathah ilmuwan sebab belajar saka Al-Qur'an akhirnya menghasilkan jenis ilmu-ilmu tertentu. Niku hebatipun Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalna lan ora ngutus sapa ingsun qablaka sadurunge ira Muhammad illa rijalan kejaba ing wong-wong lanang nuhi kang paring wahyu sapa ingsun ilaihim marang wong-wong lanang mau. Pas alu mongko takono sira kabeh ahli dzikri ing ahli kitab in kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku la ta'lamuna ora weruh sira kabeh. Ayat 7. Wong-wong Makkah padha celathu. Wong utusane Allah kok menungso. Kok ora malaikat. Nuli ayat-ayat iki tumurun. Ingsun Allah orang ngutus sadurung ira Muhammad kejaba wong-wong lanang kang ingsun paringi wahyu. Ora malaikat. Coba sira kabeh takono marang ahli-ahli dawuh-dawuh suci, yaiku ulama-ulama Taurat lan Injil. Menawa sira kabeh ora padha ngerti. Wong Makkah niku kan duweni karep kudune rasul utawa yang mengaku rasul utusannya Gusti Allah kudu niki berupa malaikat. Sedangkan Muhammad niku bukan malaikat, dia manusia biasa seperti dene wong kafir Mekah. Lajeng Gusti Allah Ta'ala dawuh wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim. Muhammad, aku kuwi ora ngutus nabi utawa rasul sadurunge awakmu kejaba ya wong lanang-lanang. Artinya manusia laki-laki sing tak paringi wahyu. Dudu malaikat sing tak utus. Jadi mulai Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Harun, Musa, Isa, Nabi Syuaib, Nabi Yusuf, kabeh kuwi menungso. Dudu malaikat. Terus Gusti Allah dawuh ning gone Kanjeng Nabi supaya
dawuh ning gone umate fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Wong kafir Mekah, nek kowe kuwi ora ngerti takono ning gone ahli dzikri. Artinya ahli dzikri ning kene itu ahli kitab. Lah keterusan wong Mekah niku tanah kan tanah gersang, tanah tandus ingkang boten saged ditanemi. Sehingga sumber ekonomine dhek niku kedah medal saking Mekah. Ana kalane musim tertentu ning gone tanah Syam, antara Yordania, Palestina, Gaza niku. Terus ana kalane ning gone tanah Yaman, niku dagang. Sehingga mengko wong Mekah niki senajan dhek niku tidak kenal agama, ora kenal kitab ning gone Mekah dhewe, tapi dhek ning gone luar dia sering bergaul karo wong-wong sing berpegangan ning gone kitab Taurat, ning gone kitab Injil. Enek ulama-ulama. Lah wong Mekah supaya takon ning gone kuwi. Apa dhisik nabi-nabi iki boyo menungso apa malaikat? Kon takon. Kok mesti jawabanipun menungso. Dudu malaikat. Bismillahirrahmanirrahim wa ma ja'alnahum lan ora dadekake sapa ingsun ing rasul. Ora dadekake jasatan ing jasad layak kuluna kang ora mangan sapa rusul apa ing panganan. Wa ma kanu lan ora ana sapa rusul iku khalidina padha langgeng kabeh. Ayat 8. Ingsun ora agawe para utusan rupa awak-awakan kang ora mangan panganan. Iku ora. Balik padha mangan kaya lumrahe menungso. Lan kahanane para utusan-utusan iku ora langgeng ana ing donya. Niki dawuh niki tetep tasih mbantah nang gone kekarepane wong kafir. Dikarepe nabi utawa rasul niku kudune wong suci. Artinya suci iki dhewe ora butuh mangan, ora butuh ngombe, ora butuh bojo. Wis mung melek, mung marek ibadah dhateng Gusti Allah Taala tok mung karepe. Terus Gusti Allah Taala negasna wa maj'alnahum jasadan la yakuluna ta'am. Aku kuwi ora ndadekake para rasul-rasul mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa. Kuwi ora tak dadake berupa jasad sing ora butuh mangan. Jasad sing ora butuh mangan kados malaikat niku ora butuh mangan. Ya sing diutus Gusti Allah Taala niku jasad-jasad sing butuh mangan, butuh merawat tubuh dengan makanan, dengan minuman, dengan istirahat sampai turutipun. Artinya menungso biasa. Lan utusan-utusanipun Gusti Allah Taala niku ora nek sing uripe langgeng. Pemakan khalidin urip terus-terusan ning gone donya mboten. Dia punya batas umur tertentu duweni ajal. Akhirnya meninggal dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma shadaqnahum tumuli jujurake sapa ingsun ing rusul. Benerake kon jujurake, benerake sapa ingsun ing rusul al-wa'da ing janji. Panjena monggo nyelametake sapa ingsun ing rusul. Wa man lan wong-wong nasau kang kersakake sapa ingsun. Walan nalan rusak sapa ingsun al-muslimina ing wong-wong kang padha leluwihan. Ayat 9. Nuli ingsun Allah nuhuni janji marang para rusul. Para rusul ingsun slametake lan uga wong-wong kang ingsun kersakake.
ya ingsun slametake lan ingsun Allah ngrusak marang wong-wong kang padha lacut padha anggoroake marang para rusul. Sumasadana wa'da lan Gusti Allah Ta'ala niku sampun janji ning gone para rasul badhe nylametaken sangka tumindake wong kafir-kafir utawa nylametaken sangka siksa nalika Gusti Allah Ta'ala niku nurunake siksa ning gone wong kafir. Sedangkan wong kafir-kafir, wong sing napa niku mendustakan ning gone nabi, ning gone rasul, ning gone apa sing disampaikno niku bakal dipun rusak kaliyan Gusti Allah Ta'ala. Sebagian niku ada sing wis dihancurkan sehancur-hancure, ada sing dibelebek banjir, ana sing diudane watu, ana sing bumi niku diwalik asale dhuwur paling ngisor iku cara-cara Gusti Allah membinasakan. Ana sing ditendang angin topan Yesus sampai entek omah tanduran penduduk kabeh entek. Boten sulit Gusti Allah Ta'ala untuk membinasakan umat kala dengan alam niki. Angin iso diperintah, banyu iso diperintah, tanah iso diperintah Gusti Allah Ta'ala kanggo binasakno wong-wong kafir. Dasar niki wonten cerita Nabi Zakaria, Nabi Yahya niku sedone niku dibunuh. Cerita sing pun maca niku Nabi Zakaria kaliyan Nabi Yahya niku kan bapak kaliyan putrane. Niku percaya niku dibunuh wonten ing jero gowo, jero kayu, delik ning kayu ono terus digeraji. Sehingga karo-karonipun sedo. Jadi kita seperti kaitanipun kalian menika. Niku kanggo nuduhne sebenarnya sebagai petunjuk bahwa Nabi Zakaria, Nabi Yahya niku manusia biasa, bisa dibunuh. Tapi niku tidak menyebabkan derajatipun Nabi Yahya, Nabi Zakaria menjadi nista, menjadi rendah. Tapi untuk menunjukkan keluhuranipun, dia benar-benar totalitas anggenipun nindakaken dipun Gusti Allah Ta'ala untuk berdakwah ning gone umat. Dan pada saat niku dalam negeri Palestina kan dalam apa niku penjajahan, dijajah Romawi. Kata Nabi Isa kan hidup pada masa niku kan, itu dijajah Romawi. Nabi Isa digoleki, tapi niku sing disalib niku sanes Nabi Isa. Jadi Nabi Isa itu sampun dipun angkat, sedangkan murid niku sing disalib, sing wajahe niku diserupakno kados dene Nabi Isa. Dan sedaya kula wonten hikmah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad anzalna lan yakti teman-teman nurunake sapa ingsun ilaikum marang sira kabeh. Nurunake kitaban ing kitab fihi kang iku tetep ing dalem kitab dikrukum utawi sinebute ira kabeh. Afala takiluna ana ta mongko padha ora angen-angen sira kabeh. Ayat 11. Temenan ingsun Allah nurunake marang sira kabeh wong-wong Quraisy rupa kitab kang nyababi mulya ira kabeh. Mergo Al-Qur'an iku nganggo logat bahasa Jawa logat lan bahasa ira kabeh. Apa sira kabeh ora padha mikir
yen sira kabeh gelem mikir wis mesti sira kabeh padha iman. Gusti Allah Ta'ala nurunake Al-Qur'an kitaban fihi dzikrukum, nurunake Al-Qur'an dengan bahasa Arab, dengan logat wong Quraisy, sehingga wong Quraisy bisa memahami ayat-ayat menika. Nalika dhek mireng, nalika krungu ayat-ayat sing disampaikan Kanjeng Nabi. Beda karo kitab-kitab sadurunge. Misalnya pun wong Mekah memang belum tahu, belum tidak mengenal tentang kitab-kitab samawi, tapi dia akan pernah bergaul karo wong Syam, wong Jordania, wong Palestina. Ning kono iki kitab Taurat, kitab Injil iki populer. Dan bahasanya bukan bahasa Arab. Dan untuk memahami butuh penerjemah. Atau paling murah dia membuat terjemahan dari kitab niku, terjemahan khusus, sehingga untuk memahami dia butuh terjemahan niku. Tapi Al-Qur'an niku dipun turunaken Allah Ta'ala secara istimewa khusus, kaya-kaya khusus, mergo niki dengan bahasa Arab, dengan menggunakan bahasa Arab, sehingga bisa dengan langsung wong Mekah, wong kafir Quraisy bisa paham napa isine kitab niku. Selain itu, ini bentuk Allah Ta'ala ngangkat derajat wong Arab atau wong kafir Quraisy. Mergo bahasane digunakan oleh Allah Ta'ala untuk memberi pemahaman ning gone menungso tentang dawuh-dawuhipun Allah Ta'ala. Afala ta'qilun? Apa kowe ora gelem mikir wong kafir Quraisy? Bismillahirrahmanirrahim. Wa kam qasamna, wa kam lan ing pirang-pirang qasamna ngrusak sapa ingsun min qaryatin saka desa kanat kang ana apa desa iku zalimatan zalim. Wa ansya'na lan nukulake sapa ingsun badaha sakwuse desa oman ing kaum akharina kang liya kabeh. Ayat 11. Pirang-pirang desa-desa kang wis ingsun rusak, kahanane desa iku padha zalim kufur. Nuli ingsun mujudake sabadane desa kang karusakan iku golongan kang meneh. Akeh banget, terutama gitu Timur Tengah itu kan mayoritas atau pusatipun para nabi, para rasul ingkang dipun utus kaliyan Allah Ta'ala. Niku gilir gumanti. Nabi pertama dipun utus umatnya mendustakan, akhirnya dibinasakan, dimunculake umat malih, diutus Nabi nyampe nodepun Gusti Allah, didustakan maneh, diancono maneh, tunggul-tunggul ditumbuhno maneh umat malih. Niku terus gilir gumanti. Bahkan kosong tamin qaryatin kanat zalimatan bangsya'na bada qauman akharin. Allah Ta'ala memunculkan kaum sing meneh niku terus menerus. Dan niku wong kafir Mekah iso ningali situs-situs umat dhisik, mergo jalan-jalan yang dilalui ketika berdagang niku kathah tempat-tempat sing dhisik niku dinggoni nabi, tinggone umate sing diancurno.
niku cerita niku turun temurun bisa didengar. Iko enek kini iki dhisik critane piye? Wonten sing cerita. Sehingga bisa belajar saking sejarah menika. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma akhasu mongko tatkala ning rasa sapa ahli qaryah baksana ing siksa ingsun. Ida dumadaan utawi ahli qaryah min saking desa iku yarkuduna padha melayu sapa ahli qaryah. Ayat 15. Ahli-ahli desa kang arep dirusak iku bareng krasa arep dirusak dhewe enggal padha melayu. Asale yo karo nabine niku njaluk supaya ancamane siksane Gusti Allah nalika dhewe niku kufur badhe dipun turuno niku dipun jaluk ndang dene tarah Gusti Allah muwi arep ngancam aku siksa aku kufur marang kowe buktekno ndi niku paksaan saka wong kafir. Akhiripun nalika Nabi kala wau nuwun dhateng Gusti Allah taala untuk menampakkan siksane wujudna siksane ancamane niku wong-wong niku padha sadar. Nalika ana misalipun enek angin kon gulung-gulung terus diomongane kuwi siksanipun Gusti Allah dhewe banjur padha mlayu. Utawa enek mendung sing peteng tanda-tanda udan utawa sing diperkirakan bahwa yakin iku siksanipun Gusti Allah taala ingkang badhe dipun turunaken dhewe padha mlayu. Tapi rata-rata terlambat. Jadi siksa itu akhirnya tetap nyamber datang umat kolowal. Bismillahirrahmanirrahim. La tarkudu ojo melayu sira kabeh. Wajihu lan baliya sira kabeh ila ma marang barang usriftum kang den kepenakake sira kabeh fihi ing dalem wa masakinikum lan pira-pira omah ira kabeh la'allakum menawa sira kabeh iku tusaluna den jalui sira kabeh. Ayat 13. Malaikat-malaikat padha ngucap sira kabeh aja padha mlayu. Sira kabeh padha bali marang kanikmatan kang diparingake marang sira kabeh. Sira kabeh bali marang papan panggonan ira kabeh mbok menawa sira kabeh dijaluk-jaluki. Malaikat padha ngendika kaya mengkono iku sifate anggeguyu. La tarkudu wajihu. Iki tapi dewe malaikat iki ya ora dilungu karo wong-wong niku. Sing malaikat niku padha guyon, padha guyu-guyu nang gone sikape wong kafir nalika Gusti Allah taala niku nurunaken siksane dhewe padha mlayu, padha menghindar. Dan malaikat niku balik nyapa wae mlayu. Pengenane nentang yang siksane Gusti Allah saiki kok bareng dibuketokno kok padha mlayu. Gane kok nikmatno uripmu. Niku sifatipun guyu boten sejatosipun. Akhiripun siksa tetep temurun lan binasaaken dumateng umat Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu padha ngucap sapa al-qaryah ya wailana duh cilaka ingsun inna sejatine ingsun kabeh iku kunna ana sapa ingsun kabeh iku zalimina padha zalim kabeh. Ayat 14. Ahli desa padha sambat-sambat aduh karusaan ingsun. Aduh ingsun iki pancen padha zalim. Artine
nalika siksa kula sampun dipun tampakaken kaliyan Allah Ta'ala dumateng wong kabeh Quraisy dielake padha sadar ya wailana duh jiwaka aku inna kunna dhalimin berarti aku iki pancen bener-bener wong dhalim tapi wis terlambat kados Firaun nggih wonten Al-Fir'aun niku nalika tenggelam dadi darat laut sing asale iso dilewati Nabi Musa lan wong Bani Israel terus disusul Fir'aun sak bala tentarane begitu teko tengah-tengah air kembali mencair akhirnya pun podo gelagepen podo kerem termasuk Fir'aun karepe yo ingin ngetokno nek iki iman ning gone Nabi Musa, iman ning gone pangerane Nabi Musa, ning gone pangerane Nabi Harun, tapi wis terlambat. Nek wis semono uga wong nalika urip niku enek kesempatan tobat. Lah kartu tobat niku nalika nyawa niki semunggah teko gorokan. Nek nyawa teko gorokan niki usaha tobat niku wis ora ditampa kaliyan Gusti Allah Ta'ala. Innallaha yaqbalu taubatal abdi malam yughurqib. Satemene Gusti Allah Ta'ala niku nrimo tobaté kawulane selama malam yughurqib, selama urung pelerek nyawane ana ing gorokan. Niku kemurahanipun Gusti Allah Ta'ala. Tapi nek wis teko niki wis harapanipun pun boten wonten. Bismillahirrahmanirrahim. Fama zalat mongko ora gingsir-gingsir apa tilka dakwahum mengkono kalimah, apa tilka mengkono kalimah iku dakwahum pangundangi ahlul qaryah hatta ja'alnahum sayyidun dadake sapa ingsun ing ahlul qaryah tak dadake khasidan ing kaya sawah khamidina kang den eneni tur padha mati khasidan ing kaya sawah kang den eneni khamidina tur padha mati. Ayat 11 ora rampung-rampung, ora wis-wis, artinya terus menerus. Ya mengkono iku sambate ahli desa kang ingsun rusak, hingga ahli desa mau ingsun dadekake kaya sawah kang den eneni padha mati kabeh. Nek wis siksanipun Gusti Allah niku wis nampak, wis ngetok, dhek wis mulai sadar. Ning kesadarane wis terlambat, akhirnya siksa tetep ngerusak dhek terus padha sambat. Bapak Zarat tidak tahu padha sambat, tapi wis terlambat. Sehingga begitu rampung siksa kala wau umat sing padha kafir mau kaya dene tanah sing tandus sing gersang sing ora enek tandurane. Artinya dadi tanah sing mati, panggonan sing kaya tanpa enek penduduk mergo kabeh padha mati. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا وَمَا خَلَقْنَا lan ora dadake sapa ingsun as-samaa ing langit wal arda lan bumi wa ma lan barang bainahuma kang tetep ing dalem antarané langit lan bumi laibina khalid dedulanan. Ayat 16. Ingsun Allah ora ndadekake langit lan bumi lan samubarang kang ana ing antarané langit lan bumi iki ora ingsun gawe dolanan, nanging kanggo tandha kekuasaan ingsun Allah lan kanggo awe manfaat marang para kawula ingsun. Wonten malih ayat
Subhanaka ma khalaqa hadza batila. Jadi apa sing dipun titahno Gusti Allah Ta'ala sing ning langit utawa ning bumi utawa apa ae sing manggon ning antarané langit lan bumi niku ora main-main, ora syukur. Gusti Allah Ta'ala ndamel napa mawon niki mboten syukur, ora main-main, ora batil tanpa guna mboten. Tapi niku kanggo nuduhno kekuasaanipun Gusti Allah Ta'ala. Sepira cilike makhluk, sepira remehe makhluk niku nalika kita pahami, kita kaji, kita perhatikan mesti mengke bakal ana tanda-tanda yang menunjukkan kekuasaanipun Gusti Allah. Gusti Allah ndamel laler, ndamel jengklong, ndamel tikus, ndamel uler. Kita barang-barang sing remeh niki bukan main-main. Iki kanggo nuduhno kekuasaanipun Gusti Allah Ta'ala sing akhiripun supaya kawulane mau niku gelem mengakui ning gone kekuasaanipun Gusti Allah Ta'ala, ning gone maha kuasane Gusti Allah Ta'ala. Nek wis ngono dhewe akan menjadikan dirinya bener-bener sebagai kawulanipun Gusti Allah sing tunduk lan patuh apa sing dipun dawuhna Gusti Allah. Niku tujuanipun Gusti Allah Ta'ala. Jadi kabeh sing wujud niki minangka ayat. Apa ae sing wujud niku minangka ayat. Ayat artine tanda-tanda sing nuduhna kekuasaanipun Allah Ta'ala. Law aradna ala kilawan la taqaddam ila dunna in kunna fa'ilin. Al-Fatihah. Iya,